sing bersama dengan gelas nada campur sari. Mas saiki monggo jeneng meneh. Kali Mas Saban. Pak Saban. Lho kok Pak Saban kok Pak sabar-sabar ten mriki kok mboten mriki to ya. Iki sing endi to piyaine? Beliau iki sapa kowe? Pak sendiri. Sing paling ganteng piyambak, sing berkosin leketi, sing lencir cilik dhuwur. Idolane Mbak Tari ora. Gede. Nek sliramu pengen ngerti beliau ya karo salaman karo mlaku rono. Ya Allah. Ya ampun. Ya ampun. Sopo iki? Mbak Tari lho. Jangan ada penganiayaan di sini ya. Ayo Dek Tari. Pak Saban.
sehat selalu. Dirasani Mbak Wiwin. Kenapa? Jari awake dhewe iki nanti paketan hitam putih. Ayo Dek Tari. Monggo. Oh, Dek Erni. Erni. Bablas kelewung Dek iki. Bablas yang Bang Rawe, Pak Kabul. Itu Pak Kabul mau. Oke. Mas Kabul. Spesial kagem Pak Kabul. Kembang Rawe kantor lumantar kan.
tenanan iki Pak Wakal ora arep maju. Ayo Pak Wakal. Tenan ora iki. Mumpung Angger ora arep maju ketek panasi saitik wae. Sapa kuwi? Lilo aku kudu samawah di anak cilik neh. Sapa, Pak? Kowe arep saiki iki? Lho wong kita jauh-jauhan lho. Jauh-jauhan apa? Ora nyentok. Lho. Sapa kuwi? Lho. Wong kok sajae. Mau gak diakuin, sekarang dicemburuin padahal cuma begini doang. Mah. Kaya dikai duit ae jogetmu aja mbok apik-apik kecuali dikai duit ngono. Urung, Ge. Urung apane nyatane kok. Pak, Wis ae Pak. pindho. Oleh. Terus tidak megel. Tenang. Oke. Ora percaya. Lilo Ora aku. percaya. Kudu lilo.
capek tak pijeti ya, Mah. Seliramu masanya tak keroki, Mah. Ojo ngono. Seliramu turu kok tak selimuti, Mah. Papa Bogel. Bogel, ojo ngono iku duwe aku. Lah padha kok ya ngono sajakmu iki. Aku ora perek-perek mesra-mesra kok. Wah, kita jauh-jauhan ya Pak ya. Wong kita jaraknya 100 meter ya. Nah yo iki dadi wong wedok kaya lecek. Ora ngono lho. Piro kuwi? 300. Kurang 200 ya, Gel? Kurang 200 Gel. MC-ne koyo celeng. Pak 200 mulai jero Bogel, Pak. Daripada pakai dalu mbok dadi kloning lho, Pak. Mengko sik. Omong kose. Sik suwe iki jam piro? Lilo aku kudu matur sembah nuwun. Yo, enak di Eva. Egolane yo. Sing apik, sing kepayu. Jelas tandal iki yo. Ning endi nggonku goleki omah bote Di mana-mana. Tak saiki. bayar neh. Iya nah, aku belum di HE loh Kak. Lah Nek iya. Tadi Mbak Yati sampun toh. Iki arep tak Yo, delok yo, karo yo. duwe hajat lho ya. Angatan. Lah ndi sih duwe hajat meneng ae iki. Hajat. Wis tak anget-angeti yo meneng. Sabar toh. Eman-eman nek nanggap campur sari jenengan beksa mriki monggo tidak Kuwi mau mriki, wis. Pak. Aku ki karep hajat. Ayo, Nah. Pak. Monggo toh Pak. Ya terus. Kleru. Monggo. Sing biyen diajat ki iki. Sing ngendi? Pak Saban kuwi. Lah ya padha wae menggo. Monggo Pak. Monggo Pak. Ya. Kersane gayeng jenengan nanggap campur sari eman-eman lho Pak. Nek mboten dibeksani. Lah ya jenengan sing penting seneng ngoten lho. Pawakale pundi niki, pawakal. Pak Wakal ayo Pak Wakal yo. Mbok Apa wis entek apa priye? Alik utang. Heeh. Engko Pak Saban kangen ati sik. Bojo loro, alah kecil. Ojo akeh oh. Siji jarang dinggo. Loro mbireng. Kaya ngene saweran.
Bojo loro sida. Seni. Iki rung entek kok ya. Lah iya kok sik to. Yo, ngono. Kono mbok menawa metu ngono lho. Ora. Nek ngene genah metu. Kowe engko nek arep pengen metu meneh. Iya. Pak Saban. Iya. Iki bablas ke kangen ati engko. Heeh, ben metu yo an. Bar iki bojo loro. Heeh. Lanjut. Kaya ngene. Yo. Jelas
pliket. Aduh Krisna Masuko
bareng bersama Raja Wali Audio System, juga ada rekan-rekan dari multimedia Cerah Foto yang meliput dari titik 0 sampai finish acara. Kami selaku bawa acara di Mas Gun Gondrong berasal dari kota Bumi Sragen Sukawati, juga Lek Bukil dari Sragen Sukawati bersama kocok Badi undur diri. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.